Selamat pagi pemirsa. Iku sarden ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi ya di konten Mbahyi kembali. Ambil tomat. Kali ini mau sarapan pemirsa. Lah kok anjros. Iki lho Tan. Ibu masang tripod. Tak benak no. Gak usah. Intan fokus makmu saja. Ini ya. Wes tak umani Bu Gak bu umani juga popo. Halo guys. Halo. Sarapan sarden dek bro. Rasa sendut-sendut kayak per. Sarden dek. Iya. Ya Allah, itu tadi saya saham. Kapan? Wes, ledekmu ya. Bude punya apa mang? Kritikan apa mang? Iya. Wes nang sinam. Lah sendokmu ndi? Wes do ketol ya, Mbak. Piye, Dek? Do ketol. Apane, Dek? Itu ya. Oh, krikikane kedol, suwi cah Dek gak dienggo cah. Jadi ora piye-piye, sik apik rupane ning ora tegas. Ya iya, ku jamane Intan sekolah kan lho, Dek. Menisan tuku sak adah ngono. Lah wis ra dienggo suwe. Rupane apik ning ora tegas. Rupane apik ning ra tegas. Wes tak Bu. Ijek satu. Tapi beda Dek pesoku ki rupane elek ning landep. Apik tapi pesonan Bu. Pesoku sing apik putih ki malah ya ketul. Rupane apik ini ora tegas. Ya iya, kadang itu tidak bisa dinilai dari rupanya. Wong ayu rupane ya ora ndek. Iya lah wong ayu Dek. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Akbar. Dari Dari mana? lima. Lagi nada panamen. Kita masak apa Dek sih? Urung, Mbak. Bu, kok nadin sari lah, Bu, enak malam aku. Intan pembas dhewe. Kayak duit ah. Iya, duit nang meja. Enakku manda urung mari, gak mari-mari ki kok. Sabar. Iku kan awak mak kecokot apa piye? Nah, misalnya nek mak alon-alon ora usah kaya digudak. Gendruwo. Enak ibu. Alhamdulillah, Mak. Aku tapi kok pengen muluk lah, Dok, ta. Karpem lah. Sekarpem lah. Dang. Lali gak nggo tisu bisa. Awakmu dirasani kan lho. Ambek Mbak Mendres sampai kabeh, Mbak Mbak Indah. Piye lah adek Dia kerasani piye? entekno sabun. Aneh. Lah iya apa ora? Heeh. Jadi pemirsa siapa tahu Intan jadi duta sabun lah kuwi sesuatu yang sangat mustahil kuwi. Intane nganggo sabun ngono ki wis ket jaman mulai di Mbak Indah duwe YouTube, Mas Dimas duwe YouTube nek tuku sabun dilebokno YouTube ya memang yo gak ada sing ngerespon dari pihak sabun ya wis pemane Intan sampai jadi duta sabun ngono walah itu sesuatu hal yang sangat-sangat luar biasa ya kan. Tapi yo mbah ya tan ora roh ya. Panake? Ora roh. Engko nek keajaiban lho roh. Iya. Manajer sabun, Mbak. Iklan sabun walah ku yo sesuatu sing sangat luar biasa. Iki jahe, Deng. Coba pan, pahit tuh. Enak jangan. Itu jangan. Solusine iki yo bismillah. Muga-muga ibu paringi sehat terus, iso Amin. numbasno Intan sabun. Amin. Baju abang disilek Mbak Indah. Apa tak jupuk.
Lah Intan res ngono kuwi. Iku kelambiku tek. Iya iya bismillahirrahmanirrahim. Mak melon-melon. Segone rontok ke anu. Kakasen kurang banyu sithik ya. Heeh, betul. Pemirsa seneng sing tim nasi sing rondok ngawur atau sing lemes. Apa kuwi? Enggak. Enggak dewe ning Blora. Mulai koyo kuwi. Bar ning Blora terus ben buah ning ngene kancane. Wah ndi? Biting. Kak, aduh. Bitingnya cedak omae Mbak Ida. Tempuran. Tempuran sing ikan wader kuwi kan. Iki sampahnya nang kene. Ri. Enak itu pemirsa. Alhamdulillah. Pelan-pelan ya. Awan itu masak apa, Nduk? Kita tahu bener. Ngono, Dek. Internet ini kan tidak tahu pemerasaannya ya. Buah naga iki, buah naga. Buah naga. Monggo pemirsa suwi bar apa ya? Bodo kupat terus apa kuwi? Kan makame lho dhewe. Enak. Suwi orang gawe sarden kok enak pemirsa iki tak tambahin irisan cabai, tomat, berambang, bawang. Enak. Pelan-pelan. Orang mbok siapno tisu. Lali terus. Enak ya. Alhamdulillah. Kok? No. Cuma mau gini aja. Habis itu? Apa tanduk naik bebok? Ora. Cukup. Amalan apa ya? HP ini cek tak sila aku coba jaluk sik aku. Enggak. Tak nggon delok Dinara. Facebook Dinara. Iya, maksudnya alatnya pijet ibu sing enek gotrine kuwi nek dienggo dolanan Kinara, Dek. Gak enek ndak katut Kinara. Maksud digo Dinara. Ibune ya. Ibune. Nyok katut nang tasih Kinara. Kamarmu kan ketok semplas-semplas mbok tambal. Karo keras serak. Gak apa-apa. Kok apa gitu? Aduh. Iki cak nek kocan ki rusak, hak sendok rusak. Karep. Apa iki mau? Apa? Hal. Nganggo sendok. Yo ya, kamu ku lho, Dok. Enak.
Mau niki rada-rada renek laler yo. Enggak ya? Heeh. Apa ini bicara? Orang budal kerja ya ini ya? Bucare. Enggak. Iya. Malah ngono. Kayak Iya, traktor iya. abling. Rok. Rok. Rok kayak manuk. Lho sing angkrem. Rok. Makasih. Sama-sama. Lah iya. Tuku lah besok ah. Heeh. Tuku pira ngono lho. Bu aku flu ibu. Nek flu gak oleh ngejak kinara ya. Wes ngono sik. Nek wis mari oleh ya bu. Nek wis mari. Osano. Adik engko nek flu osano. Saiki lho kena rasa ngene. Piye tan? Ora iso. Kena rasa lucu. Mentan. Dadi ora lucu ya. Ora kejudulnya maem pemirsa. Maem mbek ngobrol. Wis padang jinglang. Masya Allah langitnya cerah pemirsa nggih. Padang jinglang. Ini emang bu, orang ngombe bu emang. Iya, oke. Wes kita ngingok bayi dulu. Cus. Agek yah mene kok ya wis mulai kudunan lah yo. Mbah Lamki kok kula lho urung masak, Mbah. Gitu ki. Repah endi? Aku. Iki sing ki gak apa-apa milih sing gede, Nduk. Aku pe tak sambel cilik-cilik ra apa-apa kan dipretel ya, Nduk. Ah sing cilik. Tak sambele. Lah lomboke pundi? Lombok tomat. Royo. Bakule kudu mlayu perkara nek ndelok nganten. Resek. Dalem, Mak. Resek Mbak Yun. Resek Salah. pati gadah Mbak Yun. Oh, alah nggih. Kula ajeng tuku lombok, Mbah. Kalau lombok itu. Lombok dari kene Mas. Niki enten iwak panggang barang lho. Wonten lombok. Bakul kudu mulai. Sesuai karepku iki. Ya mama Sing ndi ki Mang Nduk? Kula sing cilik-cilik mawon, ajeng tak sambel. Kula jenengan doli tomat kalih lombok. Mbok di lombok Mang. Teng pundi cobi? Ki lho Nduk 6.000 gedang sak pikul. Ya sak pikul iki. Kuwi jenenge gedang sobo plentu, Mbah Lam. Enak, Nduk, digoreng tapi ngenteni sesuk ae. Kuwi jek ijo iki rondok kecut cepet, Nduk. Gedang 6.000 tok, Nduk. Gedang itu. Niku napa jangan, ada jangan langkai kuwi kok gelas gede sing tuku. Tuku, Pak. Tuku nduk pak gelas gede, Nduk. Bakule lucu ben. Kalau kayak ada gelis gede. Oh, sayur lodeh kalih anu Mbah napa? Cao. Tahu iki 2.000 sayur. Nggih. Sayur lodeh. Jangan asam, Mbah. Lombok ijo. Nggih. Lombok itu bah. Piye ijo? Kula lombok campur kalih tomat. Dari sebelah kan jaduk. Lombok itu iya. Nah, repas sing gedhi Mbah, kula sing cilik-cilik ajeng tak sambel kok. Iya nek ketak anu kayak gedong. Lah tomate teng pundi, Mak? Iki lho to Mas iki. Iki blonjo unik pemirsa. Dadi bakule pengen mluwayu nggih monggo. Apa? Lombok itu bu. Iki tomate sapa Mang? Kula tomat kalih lombok. Lombok jempling niku lho lah, Mbah. Kula dedekno siji plangplung ngoten mawon pun, Mbah. Endi Mang pang pindangnya? Bidang iki bah. Pindangku mang sing cilik-cilik, Dok. Iki. Terus sampai apa? Lombok. Lombok, Mbah, piak-piuk ngoten. Dok, Pak iku enek kerupuk sing rupane warna-warni kantil pura, Dok? Sing kaya kerupuk Bojonegoro niku lho, Dok. Enak. Oh, sing ada Anake. iki nuk Nduk. Nyaran. Putih. Anyaran niku nggih pun kethok potong, Mbah, niku, Mbah. Kerupuk jengkol, Mbak. Ora bisa. Kayak ngono iki lomboke. Nggih. Lombok Telu. Langsung pluk mawon, Mbah, langsung tak masak. Plung.
Lung. Nggih. Tambah niku. Oh. Wes. Oke, siap. Wes, Dok. Kita ambil godhong telo nggih. Digawe brambang asem sampai brambang asem enak. Dibikin apa kuwi? Sayur asem, terus brambang asem sambil cemeding. Gitu. Sampai kena sinar matahari pagi. Emang bar sarapan, dhewekno sarapan intan ki bingung. Tak tambahi apa leh kontene iki aku ngono. Ketemu Mbah Lam bakul blonjo wis kudu ndang pulang karena pindang delok nganten dulure wah nganten pemirsa. Nganten sunat tilik bayi lembe anu pemirsa, lembe usum. Yang penting nggih silaturahmi, nggih seduluran, nggih kekancan. Lah lagi untuk 11 menit. 11 menit berarti jek kurang 9 menit. Tak iseni opo aku ngono. Apa ngajak ganti ban yo mang repa jek ngewangi mamae pemirsa. Bubar. Wis sakmene. Pun bar wis entuk agih iki. Wis entuk 2 menit pemirsa. Lho saged sak jagung-jagung ini toh. Keringete lho. Ini karo olahraga pagi. Ngisore bumbongan pemirsa, omahe luwak. Omahe garangan. Omahe sendoyo kadal. Kaget aku. Pencoloti kadal aku. Nggih pun pemirsa nggih. Berbelanja memang untuk pindang tongkol, untuk tempe, untuk kerupuk. Loh iki wis pun tak pasno 3 menit pemirsa nggih. Lah kok koyo ngene sumuke. Tak leren sik pemirsa. Sebelah ini rumah kosong pemirsa nggih. Rumah kosong di ini belakang saya juga rumah kosong. Depan wi bombongan pring nek bengi kene dinggo acara berbekiunan ya apik ya pemirsa. Walah. Setrikane ibu tan. Bayuh piuh. Sak piro tan? Sak truk. Setrikanan ibu Yuni. Ayo ah. Tak dudana. Aku tak gawe sayur asem dhisik. Ndekne langsung wis standby pemirsa kae. HP-ne wis ning kono. Iki bajune Intan iki. Iya, betul. Walah. Oh. Tapi sak jipuke, Bu. Iya. Iki sing baju tak gawakno tapi ora mbok nggo ya iki ya. Betul. Kok disetrika sisan yo maksudnya lungset pemirsa lho. Dikek bunda we. Tumbas sendiri, Ce. Bunda ya punya tapi warnane Navy. apa ya? Iki navy. Nggone bunda untuk semu-semu piye ya? Ijo-ijo piye no lho. Dadi bunda tumbas terus awakam yo pengen terus langsung minta tolong dalam. Sirai Apa, Dok? cacasan HP, Mbok? Cas-casan HP, iPhone? Iya. Oke. Ada. Oke. Repa arep masak sayur kelor, oseng kangkung, gawe bumbu bakwan jagung. Walah. Betul. Masak rena-rena. Aku wis iki gawe sayur asem, mek kerupuk, pindang tongkol, wis beres. Banyak
Alah ben kumbahan akeh yo ben. Engko alon-alon nuruti gawean iki kadang ora enek enteke. Ki diresiki engko teko neh sing rusak ya ngono kuwi. Penting paring sehat. Iso, Nduk, tasasane. Iki pindang tongkol. Yes, aku tak ndang gawe sambel pindang. Nyoyo rasem wis. Apa jenenge Mbak Indah telepon, tekok kan ceritanya ngene, Bu, aku kemarin itu dikasih oleh-oleh Mbak Nuris yang baru pulang dari umroh. Bentuknya coklat, beli dari sana, tak deleh kursi. Nggak ada. Lah sailinge ibu, mbiyen niku ibu dikasih sing oleh-oleh sing dari Surabaya iku lho, Dok. Sing apa jenenge lapis. Aja mbok kok ngisor kono. Lapis Surabaya. Aja ning ngisor. Mbok buguyu. Lah kok nek ning ngisor ya kotor ya enek debune bleduk bar mbok cuci. Engko lak yo kena debu. Dadi ibu gak roh ning di coklate Mbak Indah. Mungkin katlingsut apa piye? Didarani kuwi coklate oleh-oleh digawa ibu. Oga, ibu ora nggawa aku ngono. Ibu duwe coklat iku dianteri Mbak Mendres. Mbak Mendres kesini coklatnya keadaan ijek lemes ya Nduk Tan. Lagi tak deleh ning freezer terus lagi kaku. Kok tak ewangane goleki. Mbok kapan-kapan sapa ngerti ndang ketemu coklate. Soalnya ngene, anu Bu, langsung iku anu kok oleh-oleh kok Mekah ya, pengen ndang tak mak coklaten. Lah ibu cek duwe aku ngono. Engko tak umani ya Bu, aku nek rono umani ya ngono. Maune iki lihat-lihat pemirsa. Terus tak deleh kene lho pemirsa. Nah, ini loh coklatnya. Iku coklatnya Mbak Indah. Coklatnya dari Mbak Nuris, oleh-oleh dari Mbak Nuris, Mbak Indah 1, Intan 1. Ngono iki nanti dibagilah nggone Mbak Indah. Kelangane nggo mbah ning iki nanti dibagi sama Mbak Indah ya. Demikian pemirsa cerita pagi ini ya. Doa terbaik untuk jenengan semua. Semoga sesakit dan paling kesembuhan untuk pejang garis doa semoga yang diberikan. Omongan yang saleh-salehah ya pemirsa. Intan pamit dulu nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Cusnya jempolnya mendur. Malah kualik. Iya.